tujuane bener ya kuwi ngrembakakake seni lan budaya. Heeh. Ndukung seniman siji lan sijine oleh ning sing ora entuk maido seniman siji lan sijine. Oh ngono. Dadi sing jenenge Astabrata ki ya panjenengane Bapak Sukron Suwondo saka Blitar. Oh ngono ya, Mak. Heeh, ya, ya ngestokke dawuh. Salam-salam dari para YouTuber. Wah ya, yang hadir malam hari ini. Request Mbak Elisa Dalang. Wah ya. Sekali lagi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nganggo leren nganggo ambekan luwih dhisik ya, Nok. Iya ya, Mak, iya ngestokake dawuh. Heeh. Perkara lakon Banjaran Sengkuni mengko kena ditutuke utawa dilanjutake ana ing sak rampunge season limbukan ning sing luwih wigati ayo aku karo kowe ngaturke apa to awake dhewe sing dadi hajat utawa ujub kabule awake dhewe payangan bengi iki mapan ana ing stadion Brebek kene. Ngono ya, Mak. Heeh, iya ngestokake dawuh. Heeh. Ning sing luwih wigati maneh kepiye, Mak? Ora lali aku karo kowe. Heeh. Angka sepisan ya kuwi ngaturake rasa puja lan puji syukur kang jero kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Tuhan Yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widhi Wasa. Ngono ya, Mak. Heeh, iya ngestokake dawuh. Heeh. Kang wis malembarake keberkahan ya kuwi wujude kenikmatan, ya kuwi becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman saengga aku karo kowe sak rombongan bengi iki bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Ngono ya, Mak. Heeh, iya ngestokake dawuh. Heeh. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa, Mak? Kok katon gayeng gumarenggeng wiwit sore katon rame ngene ya, Nok? Piye? Iki ujub kabule acarane. Heeh, heeh. Ya kuwi salah satu, heeh, penggemar setia utawa pengikut setia, heeh, sutresna budaya pecinta wayang kulit, heeh. Ya kuwi sing selalu setia mengikuti awake dhewe nanging lumantar via streaming. Ya kuwi panjenengane Mbak Yu Zainah Zahra Abdullah. Wo ngono. Mbak Zainah Zahra Abdullah. Heeh. Beliaunya kuwi pejuang devisa sing asline kuwi warga negara Kesatuan Republik Indonesia ning saiki ya kuwi mapan ana ing Hong Kong. Oh ngono ya, Mak. Heeh, iya ngestokke dawuh. Heeh. Kuwi penggemar setia awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata. Ya kuwi Mbak Zahra, Mbak Zahra Zainah Zahra Abdullah. Menyisihkan sedikit rejekine. Heeh. Ya kuwi kanggo dana rasa. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Dana kuwi weweh, rasa wis ngarani caos hiburan kanggo para warga masyarakat. Oh ngono. Dadi iki bukan yang satu kalinya utawa yang perdana awake dhewe ditanggap karo para penggemar. Wis marambah makaping-kaping awake dhewe ya kuwi tinimbalan utawa dikon mayang gelar-kelir gantung gong karo para-para penggemar awake dhewe, penggemar Sanggar Seni Astabrata. Oh ngono. Ning iki mligi sing kepareng anakake Mbak Zainah Zahra Abdullah. Oh ngono ya, Mak. Iya. Bekerja sama dengan pemerintah desa dan kecamatan Brebek. Oh ngono. Lah awale biyen, heeh, nalikane Mbak Zainah Zahra Abdullah, heeh, kuwi ndhawuhi awake dhewe lewat admin Sanggar Seni Astabrata, heeh, awake dhewe bingung. Mergo awit rencana pertama kuwi arep dipapanake ana ing sanggare awake dhewe Jalan Mastrip kono, heeh, ning jero sanggar. Heeh, ning jero sanggar. Terus berubah meneh. Heeh. Ya kuwi adicara wayangane ning jaba sanggar ben para bakul iso dodolan ora sungkan nek arep mirsani kuwi dadak mlebu sanggar. Heeh. Ning berubah meneh mergo ya nyuwun sewu, heeh. Dalanan ngarep gubuke awake dhewe iki cilik no. Ya, Dadi kurang jembar, kurang bawera. Oh ngono. Satemah awake dhewe menghubungi para pemerintah kecamatan ning Brebek, heeh, bekerja sama, iya, supaya dianakake ana ing Stadion Brebek kaya kang kagelar bengi iki. Wo ngono ya, Mak. Heeh. Yen panggone jembar, panggone amba bawera, kuwi penonton arep mirsani saka ngendi-ngendi ya kepenak, kepenak. Para bakul-bakul arepe ikut mengais rejeki ana ning pagelaran wayang ya kepenak. Oh ngono ya, Mak. Iya, iya ngestokake dawuh. Heeh. Dadi iki mligi acarane Mbak Zainah Zahra Abdullah. Ingkang sarta mau sore wis kawitan diwiwiti ya kuwi santunan. Oh ngono. Menyisihkan sedikit rezekine untuk ya kuwi para sedulur-sedulur, para pepunden-pepunden yang membutuhkan. Wo ngono ya, Mak. Ya. Mbak Zainah Zahra Abdullah kuwi pribadi ora tergabung dalam komunitas apa-apa no. Wo ngono, Mak. Senadyan awake dhewe kuwi sing dukung Astabrata, sing dukung kuwi maneka warna genderane. Iya. Komunitase maneka warna sing dadi jeneng lambang kang sarta simbole. Heeh. Ning yen Mbak Zainah Zahra Abdullah kuwi tidak tergabung dalam komunitas apapun. Wo iki dadi adicarane pribadi. Heeh. Oh ya, iya ya Mak, ya ngestokake dawuh. Wis to apa wae komunitasmu. Heeh. Kuwi mesti dadine becik, kuwi mesti dadine apik, yen tujuane bener ya kuwi ngrembakakake seni lan budaya. Heeh. Ndukung seniman siji lan sijine oleh, ning sing ora entuk maido seniman siji lan sijine. Oh ngono ya, Mak. Mergo adanya komunitas A, B, C dan D, heeh. Kuwi tujuane selain ngrembakakake seni dan budaya, tidak ada lain ya kuwi golek sedulur nyambung tali silaturahmi. Wo ngono ya, Mak. Dadi sing durung kenal maune malih dadi kenal. Heeh. Sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi, ngraketake tali paseduluran, fa insyaallah bakal dijembarke rezekine, didawake sing dadi umure. Amin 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 ya robbal alamin. Mula bengi iki awake dhewe wis sak trepe wis sak pantese kalamun ngaturake panuwun. Ngaturke panuwun ya, Nok. Terima kasih yang sangat banyak. Heeh. Kunjuk sapa wae, Mak. Ya kuwi ingkang angka 1, heeh, ngaturke panuwun terima kasih yang sangat banyak kanggo Mbak Yuku, Mbak Zainah Zahra Abdullah kang wis menyisihkan ya kuwi kang gelar adicara wayangan bengi iki dana rasa weweh hiburan karo para warga masyarakat. Iki akeh sektor sing diuntungkan ora mung pelaku senine nanging banyak sektor sing diuntungkan atas pagelaran wayang kulit. Heeh, fa insyaallah ganjarane banyu mili kanggo Mbak Zainah Zahra Abdullah pancen bener. Heeh, uga ora lali. Heeh, gandeng iki uga adicarane bekerja sama karo Kecamatan Brebek uga awake dhewe ora lali ngaturake panuwun sing tanpa pepindhan. Heeh, terima kasih yang sangat banyak. Heeh. Ingkang angka setunggal. Heeh. Kanggo nuwun inggih punika Bapak Camat Brebek ingkang wau sonten sampun paring dawuh sabda tama. Heeh, Bapak Tony Susanto SSTP MSI. Heeh. Ingkang sampun membantu bot repot pagelaran wayang kulit. Heeh. Menehi ajang kanggo Sanggar Seni Astabrata, menehi panggonan lan ikut andil membantu kanggo suksese lan lumadining pagelaran wayang kulit bengi iki. Heeh, iya. Uga ora lali panitia-panitia. Iya, Panitiane sapa wae, Mak? Piye? Panitiane wayangan bengi iki, terus sing bagian ngurus-ngurus stand, sing bakul-bakul kae. Kuwi iki yo panitiane yo wong-wong Brebek kene dhewe no. Ya, isih dulur-dulure awake dhewe kabeh. Wong ngono ya, Mak. Itu panitiane dibantu karo panjenengane Bapak Suwiyono no. Oh iya, Bapak Wiyono, Bapak Wiyono, Piyayine sepuh. Wah, nek semangat iki sing masang terop semene iki sapa nek ora Pak Wiyono. Oh iya, Pak Wiyono kuwi, heeh. Nadyan wis sepuh umure 65 ning semangate luar biasa. Sepuh tuweka ning ndelok wong wedok sik padang. Sik padang nok kuwi Wiyono kuwi ya. 65 ndelok wong wedok sing awas ya si Wiyono kuwi ya. Ya wis tokke dawuh. Heeh, ya, ya Mak ya. Kang Sarto semua panitia yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu ingkang sampun ikut andil lumadi ning adicara wonten ing dalu sakmangke. Heeh. Uga ora lali ngaturke panuwun kanggo ya kuwi panjenengane Bapak Supianto. Bapak Supianto, heeh, sing mau sore uga wis paring sabda tama medhar dawuh Pak Pianto. Heeh. Kuwi beliaunya sebagai pembina no. Oh ngono. Pembina umpama secara struktural pembina Sanggar Seni Astabrata. Heeh. Uga sing nandha tangani napak astani. Oh ngono ya, Mak. Ana ing biyen peresmian Sanggar Seni Astabrata. Astabrata kuwi diresmikan tahun 2016. Oh ngono, Mak. Ya. Dadi sing meresmikan juga beliaunya Bapak Supianto, nalikane Bapak Supianto masih menjabat menjadi kepala Dinas Pariwisata. Iya, saiki wis dadi Bapak Dewan. Bapak Dewan biyen ya aku melu ngewangi nyuksesne ndadekke no. Iya, iya ngestokke dawuh. Pepundhene awake dhewe Pak Pianto. Pak Pianto uga kepareng rawuh, heeh, mau sore wis medhar sabda. Dadi mbiyen 2016 Astabrata Pak Pianto kuwi uga ikut meresmikan. Heeh, wayangan mbiyen ana ing ya Sanggar Astabrata Mbah Sukron. Dadi sing jenenge Astabrata ki ya panjenengane Bapak Sukron Suwondo saka Blitar. Wo ngono ya, Mak. Ya, ya ngestokke dawuh. Heeh. Kembali ke benang merah, kembali ke benang merah. Sing baku ndonga, dongane Mbah Nyumili no. Wo ngono ya, Mak. Wabil khusus doa teruntuk Mbak Yuku, Mbak Zainah Zahra Abdullah. Heeh, Mugi-mugi sak sampunipun dana rasa ya sedekah nuwun inggih menyisihkan sebagian rezekinya untuk yang membutuhkan Kang Sarto menehi gelar seni lan budaya hiburan kanggo para warga masyarakat Kecamatan Brebek lan sumrambahi para warga masyarakat wonten ing Kukuban Kadipaten Nganjuk. Heeh. Mugi-mugi wonten ing tembe wingkingipun Mbak Zahra sembodo ingkang jinangka, rahayu ingkang tinemu, basuki kang kaesti, pinaringan rejeki ingkang melimpah, kathah turah tur kebak marang barokah. Amin. Sumrambahe dongane awake dhewe gandeng iki ya bekerja sama karo Kecamatan Brebek, mula ora ana salahe donga kanggo seluruh warga masyarakat Kecamatan Brebek. Heeh. Muga-muga warga Brebek kabeh, heeh, sing hadir bengi iki, sing hadir bengi iki Muga-muga tansah pinaringan sehat walafiat, pinaringan ayem lan tentrem. Heeh. Keluargane pinaringan ayem tentrem. Heeh. Pinaringan rejeki ingkang kathah melimpah. Amin. Sing kagungan sakit utawa gerah enggal pinaringan waras. Amin amin Allahumma. Amin. Ingkang pinaringan ya kuwi masalah inggal pinaringan udar sing dadi masalahe. Amin amin ya rabbal alamin. Ah. Sumrambahe kabeh pecinta wayang, para YouTuber-YouTuber kabeh. Heeh. Muga-muga ayem, slamet donya, bejo donya, bejo akhirat. Amin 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 Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Eman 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 eman. Yo. Eman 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 wong berdosa rasa bangga, wong berdosa rasa bayang. Sira iku bagus sandi, sira iku bagus sandi, sira kawan Nabi Yusuf, wong berdosa gak sembayang. Eman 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 wong ayu ora sembahyang, wong ayu ora sembahyang. Sira iku ayu endi, sira iku ayu endi, sira kelakuan Siti Zulaikha, wong ayu gelem sembahyang. Padha sembayang wujud kejek iman. Padha sembayang minangka irisan. Eman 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 wong sugih ora sembayang, wong sugih ora sembayang. Sira iku sugih endi, sira iku sugih endi, sira kelawan Nabi Sulaiman, wong sugih sregep sembayang. Eman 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 wong larat ora sembahyang, wong larat ora sembahyang. Sira iku larat endi, sira iku larat endi, sira kawan Nabi Ayub, wong larat gelem sembahyang. Padha sembayang wujud kejek iman. Padha sembayang minangka Panjenengane Mbak Zahra kuwi asli saka Cilacap no. Wo ngono ya Mak. Sing saiki bermukim ralat ana ing Taiwan. Wo ngono ya, Mak. Heeh, ya, ya ngestokke dawuh. Heeh. Lah bengi iki beliaunya heeh ngersake heeh lakon ya kuwi awake dhewe selama dadi dalang ya lagi pisan jiki. Iya. Nyuwun lakon apa? Banjaran Sengkuni no. Wo ngono. Heeh, ya. Iki engko nek wektune nutut 5 lakon dadekne sewengi. Wo ngono heeh. Wiwit mau wis diawiti laire Sengkuni, heeh, Gandamana Luweng, heeh, Bale Sigala-gala, Pandhawa Dadu karo Baratayuda. Wo ya, heeh. Lakon 5 dadekne sewengi. Awas nganti lakone mbok kruwesi awas ora. Engko tak genepi no. Iya iya, kudu digenepi, heeh. Kudu digenepi aja nganti dikruwesi ora. Kudu digenepi, heeh. Wis pokoke sak rampung-rampunge jam pira pokoke kudu tutuk lakone. Oh ngono ya, Mak. Heeh, sak rampung-rampunge jam pira kudu tetep tutuk. Kudu tetep tutuk. Eling-eling bar iki ya lete suwe no. Oh iya. Lete suwe, lete suwe. Ya, Ya iki sik sadurunge ngaturne para bintang tamu, heeh, sik maca layang sik, heeh, Sik. Assalamualaikum sugeng dalu. Ah, Mas Akbar, ah menika saking Pak Yatemin, heeh, lan Mas Purwo Nugroho. Saking Bethek Sumberwindu minta gending ninggal katresnan caping Gunung Jenggleng. Oh ya, iki uga salam-salam dari para YouTuber. Wah ya, yang hadir malam hari ini. Heeh, sebutke ben lega sing dadi atine. Ah, ki 1 WMC, 2 Nganjuk Musik, 3 Kelvin Channel, 4 PY Toki, 5 My Name is Awan, 6 Progress, 7 Lumintu Channel, 8 Ekos Nganjuk, 9 Win Channel Hiburan, 10 Sakawungu, 11 Nazil Kusna, 12 Jelas Goyang, 13 Demang Channel TV, 14 Masrin Channel, 15 Ulat Bumi, 16 Gong Jawa, 17 Malik Ngawi Official, 18 Gustok Channel. Nah, request Mbak Elisa Dalang. Oh ya. Ya, ya, di anu ana di sembadane iki meng anu ana tindihe kok. Oh ya ya, Mak. Mbak Elisa, engko dipinangkane. Ah, kok kanca-kanca YouTuber sing ikut meliput malam hari ini. Wah ya.